Jepang 6 Cacaibon sak mangke kanti perang celeng gembel wonten Kang Mas Bundan Permati. Kipli 2-1 res area restat wekdal so panggilan kawula sumanggaaken duwun. Saking sanggar pangrasan nganggo aku putuhnya sama teman saksone bawon lakusin aja di minatoso yang panggil kan jalan jokau sing do roba ibadah tersasa wes
Dr. Sanggalakon, terima kasih banyak. Pengrantita lengkati. Jarwo sarpo wong manistan sama lelo. Iya hati ya. Putih JSS Lektik Mas Irul Sadiwa Mas Bodi Matur Sembah Nutra Wahibun Karya Budaya Selandagung saking sasana bisa lupa mengotot ikhbah bahagelaran jawi galeah candranik polo kandang putro wajri putro gokang sampe angasuk busono kamar jirikan jika kan tinggal abagus tengah tampil tengginin rondro pengeru pengeru rondro kageran dan mas bagus permadi eto wee weo bosnei dua lo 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 Bagus Purwanto Poni Budoyo Sugeng Pinarak wonten papan palenggahan. Kasumadyakaken pinarak wonten papan palenggahan sampun kasamapta. Matur sembah nuwun rawuhipun. Kalian Roko Mas Dimas Bongo, Dede Sari Laut. Wonten kelatan kebon Wonorejo. Ka ton lembiyane merakasim ring gledang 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 lir anyandang jadi paran ase sampe jinde anglurit riko pinenya riko kelato piring Doyo nyamping perang asa sendiri jinde angorerek mampi naca Abah Haji Kiro Maho Maho Mahe Karya Budaya Indonesia Sigro galak galak tandraning dening para Kang putra adine tronggo kang satyo angresuk busana kaprajuritan Bondan Permadi medal saking sanggar pangwiyasan lampai para sinatra medal saking kadipaten Lodoyo lampai kasarat Prabu Jareng sing pitawujud celeng gembel tumuju wonten kabupaten alun-alun Surga lampai para celeng gembel nika kang badhe apikan para prajurit kudu saking kalembatan Karangis
Indonesia. Sesarengan kalian wisaning sang Bopo Bro. Yo! JSS Lekting Maho Maho Mahe Katinggal diri Prabu Celeng Serikan Samping Rejoman Jeruka Begal Begaling Prajurit Batarangi Prajurit Ipun Prabu Glono Siwandono Kang Semono Kawatenang Kang Arang-arang Kang Saki Kuto Batarangi Kang Jumutu Ing Kuto Kadiri Ing Kang Kautos Dening Prajurit Sutrisno kagung lan putri ming kinurmatan Gusipun adicara ing dalu punika kanthi hajat selan agung karya budawana karya budawana raja ingkang dipun pandhegani dening Abah Cikirun mugia wiwit lekasing adicara ngantos purnanipun pagelaran pinaringana rahayu ing wilujeng Gusipun ngantos sak lami-laminipun punapa ingkang digayuh kasembatan saking Gusti ingkang gawe pepesing kodrat mriko Gustipun wonten dalu mriko wonten tentang kebon Wonorejo Gandusari Roko Mas Bagus Bundan Permadi Kang Mas Bagus Bro Kang Mas Kipri Telukur Disaster Dihayu Ririn Saputri Poratam Tomo Lumaksana magita-kita ing baris biak siap. Siap siaga.
Amung diko pepucan
besaring laut sliramu pamit tugas ngayai mreh rahayune sesami God kumuji karya Basuki so kapan anggonmu Bali peteng dedet rasa ningatiku bareng keprungu kabarmu kang penceng kang gowi nyatane sing kundur mung layangmu ora liya kena godho Roko Mas Bagus Purwanto Moni Budaya Karya Budaya Mas
ati mas aja ngelilo elingo marang kandamu kandaku nanyo ase gonku loro aja sampe godo jiwa jroning sepi tengah atri Mas Tino enggang menak suarane pun sing bende Anisa menika Mas Tino langit katon slira mamangkune jebul mo ayang ayangmu karyo semangat Mas Ilung. Iyalah. Asik. Karya budaya honor Jawa Indonesia. Karyo Budoyo.
karya budaya Indonesia yang wijil saking kebon Wonorejo Kandhusari Trenggalek. Boten katalumen Prabu Jeleng Sregi sakuat dia balane sapi ngersopan jalu abdikal pijak ing prajin bantarangin ingkang sami kebetuan dening wono kang aran wono lil boyok wono alas lir gedek boyok kang arang pegawa alas kang jemput lagi beboyok makibu kang gedek goro goro makgedek abdikal sak warnane kewan alas kang saruku galak wadio Bolo Prabu Jeleng Sregi. Woi! Trogo karya budaya kasengguyung dening Roko Mas Bagus Bondan Permadi. Kiplis Rekor. Disaster. Ririn Saputri matur sakalangka. Bapak Brayoy Batu Putih Profesional Audio Jahit Super Sanjaya Roko Mas Bagus Hahan Satus Mas Hahan Doi Wasna Yang pun apa yang digayo khususnya keluarga agung masyarakat yang wonten telatah desa Wonorejo dusun kebon Gandusari wiwit lekas ngadi jorong atas purnani pun pangling atas salam bilam kasebatan dini gusti kang moho suci katihan gelar pagelaran seni jalanan karyo budaya kang dipandekani dini Abah Haji Irun Heng sangkari bawa nolanggeng sun uji mareng ngarsani gusti kang paring pepesing kodrat Karyo Budo
wonten papan pagelar ingkang sampun kasamapta. Sasarengan kula pun asis ingkang wonten tempat kebon Wonorejo Gandusari. Hey, oh, where?
yo.